Ayo Sang Hyang Sendra Para Rupa Mangeses Kanthi Angin Pang Sempal Kaprapal Silo Silo
kaplesat satu lumayu mengungsi kagiat katoto kang joko joko bumi. Mangguto Paman Patih Pancat Nyono nuwun wonten pangendika ing adawuh sinuwun animbali keng Paman Kepatihan kula pun Pancat Nyono alan kowe bocah buta kawula wonten pangendika ing adawuh sinuwun teh kula wonten dawuh mulane Paman Patih adoh tawe cedhak-cedhak tak raketake awit dina iki sira Paman Patih bakal tak kanthi tetimbangan. Tetimbangan kang dadi panyuwuning Yayi Ratu Haknyanawati. Mangger minggir. Wonten menapa ingkang dados darunaning penggalih? Paman wonten dawuh. Garwaku Yayi Ratu Haknyanawati duwe pamutah ning kok ngane-anehi. Liripun kados pundi? Ingkang garwa kagungan penyuwun menapa mulane nganti aku bingung rasaku awit Yayi Ratu Haknyanawati duwe pepenginan duwe pamutah yen kepengin diwayuh lho pitatane janma menika penyuwunan menika aneh-aneh mula kuwi mula paman bareng aku krungu kandhane Yayi Ratu Haknyanawati kang nyuwun diwayuh. Kuwi rasaku banjur kok malah mbingung awakku dhewe. Tak unggah, tak udhuke kekarepan Yayi Ratu kuwi apa? Mongko Bumanara Kasura kuwi jroning batinku aku wis sumpah. Aku ora bakal wayuh. Aja meneh kok wayuh jajan wae aku ora. Ning sebab apa Yayi Ratu kok kepengin diwayuh? Mangko gek aja-aja mung arep mblasukke karo uripku Paman Patih. Nger, menapa padu kuwangir mboten nalesih? Sabab menapa Sang Ratu pengin dipun wayuh, Nger? Mula banjur aku duweni wektu kang prayoga kanggo bawa rasa lawan garwaku Yayi Ratu Haknyanawati. Ing kono sungko rasaning atiku kepengin kaselak nyumurupi apa sing dadi karepe Yayi Ratu dene kepengin diwayuh. Paman, kula wonten dawuh. Yayi Ratu Haknyanawati kepengin diwayuh nanging ora kena sabaening wanita. Ingkang dikarepake kudu putra Paman Janaka. Ingkang patutan kelawan Bibi Manuwara jenenge Dewi Manuwati. Oh makaten ya. Sabab apa dene Yayi Ratu kepengin jeneng ingsun wayuh kelawan Manuhara utawa putrane Bibi Manuhara sing jeneng Manuwati? Awit Manuwati kuwi diwawas ora sabaening putri. Kejaba turas sing satriya, Manuwati kuwi wanita sing derajate duweni kaya dening derajating wah yu katentreman. Mula yen nganti Prabu Bumanara Kasura bisa garwa sing jeneng Manuwati ing kono saya wimbuh kukuh lan uga hamimbuwi bawaku nggonku nyekel bawa peperintahaning Praja Traju Tresna paman kakiat risang kabeh rangu renangkul ginembet dompet to sanger naning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang nasing tias, ya si tukang kudu garing. Waduh ger, menawi tetelo mriku ingkang dados dasaripun ingkang garwa kepengin dipun wayuh para yogi dipun turuti mawon. Ngono? Iya. Mengapa malih? Ingkang dipun pikajengaken menika sanes.
putri sabaining putri tur dasaripun menika kang putra putranipun kang paman piyambak ing Madukara Raden Janaka. Menapa inggih Raden Janaka badhe suwala. Manuwati badhe kaboyong wonten ing Traju Trisna. Ya, ngono malaluhe Prayoga. Yen pancen mengkono aku kudu nuruti ayo dina iki. Sira paman patih pancat nyono ngantiya. Wadya bala. Minangka dadi pangombyong tindaking Prabu Bomanaraka Sura. Nggonku bakal mawat marang kasatriyan Madukara. Nglamar marang putrine Paman Janaka. Ya Manuwati, inggih. Tak jaluk ulan dari ngarep. Kudu wis prapta Madukara. Nah, kula dherek. Eh, bocah buta aja kare gawe. Suwawe kula dherekken sinuwun. Sanyatane eh
leng-leng ramyaning kang sasongko bumenyar. Sinartan sesanti Suradiro jayane kang ret lebur dening pangastuti ingkang mengguso rasa yen to watak asura nadyanto pinayungan Bathara Kala yekti bakal sirna dening watak sura. Tuhu menika wangsun kina gegambaraning wayang Purwa bebasan Durga mendak kala sirna Rahayu ing Kasti Rahayu Sagung dumadi. Mangkono duk jaman purwane Sura kelawan Asura wis ana pilahe dadi piwulang sagung kang tapa ngrame teken tekun tekan sediane sapa cidra sirna wahyune mangkono jaring pekali wedha. Tuhu menika binukaning wayang ginelar sung susuluh lumantar gancaring sekar anenggih pundhita minangka pambukaning kandha. Tuhu menika sinebat ing nagari Ngastina ya sinebat Gajaya Liman Benawi labet ing kina tilas kedhatoning Gajah Kuru Janggala dadi pepenget kedhatoning Darah Kuru. Nagari Ngastina dumadi saking nusuh Banjaran yen Cinandra persasat Prati Sara Rukmi sinela sungapaning Toya Benawi harga kang hangakoso kinepung Wanadri ginaris taruk kang tuwa ing Karang Kitri. Mila nagari Ngastina pantes sinebat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih wanantara tekeng Jaladri anggung ngiring kesa dadi pesaban mangupa buga para kadhang among tani teken tabari tansah tekun hangolasiti ora mokal temah ketekaning ingkang kaesti anenggih wae ingkang asta songsong agung nagari Ngastina weneng kina catna jejuluk ing sangsiri nata jejuluk Prabu Duryudana karana Narundra subhaga weneng ngrasuk makutha keprajuritan Suyudana sinuyudan kawula labet agung peparinge sang nata paniyayah lampahing toya Narmada ya Jaka Pitana dadi pepenget natkala masih Jaka wis jumeneng nata ya Prabu Jaya Pitana ya Prabu Kurupati Gendari Suta Drestarastra Siwi Gandarya Tripamangsah Kurawa Indra Prabu Duryudana Pranyata Narendra ingkang sumbaga Wiratama dasar mahambek tanuhita dharmahita sarahita samahita masih linambaran samabeda dana denda nujuwari Respati Sang Katong miyos mirungganing Pandhapi Agung lenggahing dampar ing kencana sesemek permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran urap sari kinanda widoli sajebat kasturi satemah kungas gandane Sang Katong temegeng pangwuraan Jawi
Yen Cinandra kados sanes Prabu Duryudana prasasat Bathara Bayu Ngejawantah kaya para Hapsari. Megambir hamla bar kang samya sumewa wonten ing Jawi tinindian Raden Dursasana. Lenggah sang nata ing ngadhep pujangga negari wingking saking pertapan Sukalima. Peparep Resi Dahiwang Duruna inggih Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja putra. Sinambet Wrangkanata kalares ingkang maman wingking saking Plasa Jenar. Kekasih Raden Patih Harya Sengkuni. Minangka pamungkasing pasiban kadang noteng tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma. Sawetawis lenggah ing Prabu Duryudana ing mangke katungka praptanira ingkang raka Narindra Mandura Prabu Baladewa. Giya hamanem Brama Sang Nata Duryudana hanganti ing raka minggah mering pandhapi agung nagari Ngastina wusnya dapyuk rerangkulan. Arsa Sang Prabu Duryudana atur prembage ingkang katemben prapti. Riwusnya kapinaraken lenggah nggih nata Prabu Baladewa. Mangkono aturing nata Prabu Duryudana ing dereng kawiyos sing lisan. Langgaram yawan ingkang sasongko kumanyar mangrenggo huruming kuri manggin tanpa siring mangkyo darat jating praja kawuryan wosunya ruri silastuti sujana sarjana kelu kalulun kala tida didhem tandhaning dumati aradhayeng aradining karo panurbeda ingkang
Koko Prabu Mandura sanget gunging ngaturaken penuwun dene paduka Koko Prabu minangkani atur panyuwun kula. Paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih, Yayi Prabu. Mila pun kakang bebasan teken janggut suku Jaja nampi timbalan paduka Yayi Prabu Ngastina pun kakang daya-daya sowan wonten negari Ngastina menika Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa daya-daya raka paring Mandura nyuwun katerangan. Menapa ingkang dados kersa paduka Yayi Prabu Ngastina? Animbali dateng raka paring Mandura Yayi Prabu. Anjara ingkang bos pitorum kasiring samirono mre om sekar gadung gandanya maweh raras renaning driya kados pundi Yayi Prabu? Mila suruh panyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu enggal rawuh wonten negari Ngastina. Kula namung kepengin tetimbangan hawit pamotahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Ingkang putra inggih ponakan kula Lesmana Mandra Kumara anggadhahi penyuwunan menapa Yayi Prabu? Koko Prabu, anak kula Lesmana Mandra Kumara kepengin palakrama. Walah dalah. Kang putra kepengin palakrama. Iya. Wah, menika sampun sakmestinipun, Yayi. Awit kula awas Lesmana menika sampun dewasa. Sampun wancinipun ngembat watang wonten sakinggiling turangga. Lajeng putri pundi ingkang dipun kersaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Koko Prabu, anak kula Lesmana Mandra Kumara pulun palakrama menawi dhaup kalian putranipun Yayi Janaka ingkang namipun Manuwati Koko Prabu. Wah, ala dalah. Iye Yayi Prabu. Sewu bejo kemayang ingkang dipun kersakaken anak kula Lesmana menika tasih kulit daging piyambak tegesipun dudu wong liya isih sedulur dhewe. Inggih menika putranipun Yayi Janaka. Tetela mboten badhe angel Yayi Prabu. Tetela mboten badhe angel. Mila Koko Prabu, monggo kasembadanipun kelampanipun ing dados gegayuhanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara kula borongaken dhateng paduka Koko Prabu Mandura. Kados pundi anak kula Lesmana Mandra Kumara mboten gagal malih ngayunaken putri Madukara. Lelampaning yang sampun-sampun Lesmana Mandra Kumara nalika semanten kepengin dhaup kalian pergiwa nyatanipun gagal wigar tanpa karya. Kawon kalian lari pringgondani pun Gatotkaca. Sepisan menika Koko Prabu mugi paduka kasdu sabiyantu dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang kepengin dhaup kalian putri Madukara. Oh nggih, Yayi Prabu. Menawi tetelo mekaten raka para Mandura boten badhe kawratan. Namung kula suwun supados sedaya menika manggih rayu lajeng kala bab dinten pandhapuking utawi dinten dhauping temanten kepareng paduka Yayi Prabu pasrah kemawon dhateng
kang Rama ing Soka Lima. Inggih. Menika kula inggih rumaja sanget. Bab perkawis petang dinten kapasrahna dateng Kakang Ngrubaya Soka Lima. Awit menapa Kakang Durna menika sampun pono petangan tiyang mantu tuwin tiyang ngedhekaken griya. Bab perkawis menika monggo sinuwun kepareng paduka kapasrahaken dateng Kang Rama ing Soka Lima. Bawa Durna. Lole wanak nas kimbal manyar-manyar wonten dawuhan Prabu. Paduka bapa sampun mireng piyambak. Bilih Kang Wayah Lesmana Mandra Kumara kepengin daup kalian putri Madukara ingkang namipun Manuwati. Kepareng ngobab dinten mangsa borong dateng bapa Rubeng Soka Lima. Oh, nuwun inggih, nggih anak Prabu. Bingah raos sing manah kula dene putu kula Lesmana. Sampun nggadahi greget kepengin palakrama malih inggih nggih. Kula rekanipun inggih sampun ngertos. Kula sampun sumerep pawestri ingkang dipun kersakaken putu kula Lesmana Mandra Kumara. Ingkang nami Manuwati. Menawi mboten kelintu Manuwati kala wau lairipun wonten dinten Rebo Pon. Rebo menika pitu, Pon menika dhawuh pitangan pitu. Sami pitunipun lajeng dipun gunggung kecepeng sekawan welas. Dene putu kula Lesmana lair ing dinten Senin Kliwon. Senin menika sekawan Kliwon menika 8. Menika dipun gunggung dados 12. Sekawan 11 dipun tambah 12 lajeng dipun para gangsal. Menika tirah setunggal dawah petangan Sri. Menika sae sanget nggih. Etungan apa kuwi Kakang kok nganggo Sri barang iki etungan apa? Neptu laire manten lanang karo manten wedok. Ya ta digandeng banjur dipara 5. Yen turah siji kuwi tiba etungan Sri. Oh ngono. Haah, Sri. Iya. Sri Dana lara pati lungguh. Sing elek ki nek tiba lara karo tiba mati. Ngono ya Kakang. Haah. Menawi ngaten pancen sampun dados jodhonipun bilih Lesmana menika jodhonipun Manuwati. Oh, inggih. Menika jodoh sejati menika manut petangan kula. Menika jodoh sejati. Kula menika menawi meteng mboten badhe lepat. Lho, ngaten. Sinten kemawon menawi nyuwun petangan kalian kula nggih mboten badhe lepat. Ampun ta Lesmana. Lho, paduka badhe ngersakaken petangan menapa? Bab perkawis jodoh. Oh, kula menika sampun di luar kepala. Oh iya. Menika tegesipun ing wingking boten nemahi popo. Boten, boten nemahi cilaka, malah badhe agung rejekinipun. Yen etungan rejeki kuwi piye ta? Etungane rejeki kuwi gento, gembili Sri karo punggel. Werdinipun menapa? Gento menika boten gadah anak amargi getihipun panas. Gembili menika sugih anak, dene Sri menika sugih rejeki. Namung menawi dawah petangan punggel menika tegesipun bau lawean. Liripun salah setunggal wonten ingkang pejah malam benjang menawi pasang tarup kula suwun kawiwitan saking janur rumiyin gengger. Makaten bapa. Inggih. Amargi menika pas kalian petangan kula dasaripun Lesmana kalian Manuwati menika sampun nyekapi saratipun tiyang jejodhoan. Kusik. Ana apa meneh? Sarate wong jejodhoan ki apa to? Sarate wong jejodhoan ya sarate kuwi kudu ana mantene, ya manten lanang ya manten wedok. Ora kena manten kok mung siji. Syarat sing kaping pindho kudu padha tresnane lan loro-lorone kudu menungso kabeh. Dadi upama sing siji jaran ngono ora entuk ya, ora usah kokean cangkem. Ora ana datang ngerbuk perkara kuwi, wis masa lalu. Oh ya wis. Wis ora tak pikir. Durna wis ora mikir kuwi, bakun wis anak-anak suwatama wis aku seneng. Iya. Kabeh iki mung kari nari kodrating urip. Kowe kena maido karo aku. Nek ora kena maido karo panguwasane sing gawe jagat. Nyatane aku ra bijaran ya anak-anak kok kowe cerewet. Iya. Iya. Yang pancen gede jaran nek karo wong. Ah, lambemu kuwi omong apa? Nggih, menika antem menika sinuwun. Menika kedah dipun ninggal tindakaken. Makaten bapa turu nggih sampun ngantos kedangon menawi ngantos kedangon malih mani meleset petangan kula menawi wonten menapa menapanipun kula mboten tanggung jawab. Paduka pirsa piyambak Durna menika muni menapa mesti bakal mandi nggih to. Kula muni sesuk ngarta marma ora suwe bakal ijab. Wingi nggih ijab tenan nggih.
niku pun mandi kali meniku lo. Nggih, Bapak. Nah, mila menika. Mila bapak kawis pitangan sampun ngantos. Paduka menika saka rugi kalian pun bawa ing saka limo. Paluka laku ning lekas. Lukita linut ing kidung. Kadung ngadher ngamomong. Ong ong. Mamangun manah rahayu. Ayu ana tanaga olong. Yayi Prabu. Gandeng sampun terwaca dawuhipun Bapak Durna. Namung saderengipun bidal dhateng Madukara kula suwun Kang Putra Lesmana dipun todhi sepisan malih. Awit menapa kula menika ngertos Lesmana menika bocah enom, mongko cah enom kuwi gampang jeleh. Nek lagek seneng ya kaya-kaya. Nek wis jeleh, wah. Jane ora mikir karo sing tuwa oleh mitung dina nganti direwangi. Ngelu sirae. Mila kula suwun saderengipun dipun bidhalaken dhateng Madukara. Kang Putra Lesmana dipun todhi sepisan malih ya, Yai Prabu. Nggih, Koko Prabu. Aman sengguni, wonten dawuh aku nyuwun sawane Lesmana Mandara Kumara niki sedika ngestaken dawuh sinuwun. Nyatlangen ing kalanyuwara gelar pandamuntar tinon lirik kuning. Durem sorote tanpa padang. Kanjeng langit kalap-kalap katon lirik kincang ing sang maweh gandrung sabarang kadulukir moyak mayik saking dias bali wur lumari sang gandrung kawula nuwun Rama waladala lagi karaoke ditimbali kula nembe joget-joget kali para abdi dalem ing putri-putri walah talah abdi magangan ing ayu-ayu Rama wonten menapa nimbali kang putra pun Lesmana. Lesmana nun kowe ngerti sing ana mburimu wis sapa? Iye menika Pakde Baladewa. Ya tegese ora lamur mripatmu. Ah mboten kowe jane yen ora pati dhuwur ngono nek jak omong ya turut. Nek wis kebacut kesenengan ya to ora mandek olehmu ngombe apa-apa kok kisruh. Namung mriku mboten kok, Pakde. Kula tasih sadar, kula tasih eling. Ya syukur. Dina iki panyuwunmu nggon kepengin palakrama karo Putri Madukara wis arembuk kelawan Kengwa Mandura. Wah, lha nggih sing napa? Sing napa, Pak? Rabi Rama. Gak kawin Rama. Wis. Bocah omong arep. Eh, Kusik. Rabi kuwi gampang. Pawitanmu iki apa? Kowe kok pengin rabi? Eh, pawitanmu iki apa? Pawitan kula, kula pun tetak. Weh. Wong rabi pawitan mung tetak. Kowe seneng karo anak Janaka, karo anake pamanmu dhewe. Nggih, Rama. Kula remen kalian genduk Manwati. Wis ngerti bocahe. Sampun sawetawis kula sampun. Walah dalem pawakanipun ageng inggil pautih. Resik. Tur dasaripun swantenipun sae. Oh ngono nggih. Yen kowe rabi karo Manwati, apa kowe ya bakal seneng karo wanita liya? Pak mboten, mboten. Mboten. Kula menawi sampun kelas badan daup kalian Putri Madukara. Namung Manwati menika ingkang badhe kula tresnani. Siwa Mandura. Oh ngono. Nggih.
tak jaluk kowe aja gawe wirange wong tuamu lan kowe aja gawe wirange wakmu Mandura. Yen nganti kowe daup karo putri Madukara mongko sing nglamarke aku. Yen nganti cilik tok larani gedene mung tok gawe dak si aja takon dosa. Ak sosoh ndasmu Lesmana. Mboten. Mboten. Pun sampeyan ampun kuwatir. Niku sampun dados sinceran kula wa. Mengkono iye. Bincang nopo? Ya. Awit saka dawing bapa Durna dina iki sira bakal diarak marang Madukara. Wah, sae menika. Dinten menika kemawon. Kula kaslak kepengin rabi Rama, kula pengin dhaup Rama, kula kepengin ngaturaken pisungsung wayah dateng Paduka Rama. Paduka pengin putu pinten? Gangsal 6 napa sedasa? Mangke padhe kula sembadani. Waduh, le gawe kuwi gampang ning opahe iki pikiran. Ah mengki ora kuat ya njaluk duit wong tuane. Yai Prabu, kados undi wae Prabu. Gandeng sampun mantep lahir batosipun anak kula Sumana Wandra Kumara. Daya-daya raka para Mandura kula nyun pamit badhe ngrumiyini bidha dhateng Madukara. Kuwi gatos nglamar pun Manwati kangge anak kula Sumana Wandra Kumara. Ih, wae Prabu. Namung menapa mboten wonten parang paduka kula kanthi kebul bujana langkung rumiyin. Tedhak winangsulan yayi, bab perkawis kembul bujana Mangandrawina pinanggih wingking. Ing bakeng daya-daya kula nyuwun pamit saha paduka kula suwun dawuh dhateng Kang Putra kula Sumana Wandra Kumara. Sampun ngantos kedangan enggal sumusul dhateng Madukara. Nggih, Kakang Prabu. Menawi paduka sampun tindak gentos tapak anak kula Lesmana dalah. Para kadang soto Kurawa tumuli sumusul datang lengkah paduka Kakang Prabu Mandura. Sang Baladewa Narpati duwe nares para Kresna. Durna wonten dawuh sinuwun mugi kasembadan sedyanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara lumantar Kakang Prabu Mandura. Nuwun inggih, Nger, nuwun inggih. Ingkang menika paman sengguni kula wonten dawuh sinuwun mara sira bubarana kabeh kang padha gantung sebo tumuli budhalna para kadang saka Kurawa wigati bebarengan minangka dadi pangombyong putraku Lesmana Mandra Kumara bakal palakara mantuk putri Madukara. Nun inggih treng terwaca dhateng paduka kepareng kula nyun pamit saha nyun tambeng mengestu duga-duga dewa ngati-ati aja kong sigeri. Bapa Durna kula suwun sampun ngantos negaken dhateng wayah Lesmana Mandra Kumara. Oh inggih sinuwun kepareng kula nyun pamit tumuli ngambyong dhateng ayah kula Lesmana Mandra Kumara. Dimas Kartomarmo, kula wonten dawuh sinuwun siraja kering gawe. Tumuli dari opaman sengguni wigati ngombyongi putraku Lesmana Mandra Kumara prating kasatrian Madukara. Nuli datang sedikit ngesangin dawuh sinuwun awit pangestu paduka mundi pangestu paduka sembadan lampah kula ya tak jaluk kabeh ngreksa marang kuncaraning praja Ngastina. Nuli sedika
enjing beda kumuro saking jroning kura angkung ingkang balaka swap Prabu Sananira Dresarya wedalira saka ing jalani diarasa madangi jagat tuk mungut-mungut paning sapucaing wukir merbabak bang sumirat menosoro ting suryo nampak megolan gunung-gunung sambat sanggyo para prajurit saking negari Ngastina arsa bidal mering kasatrian Madukara minangka hangawati lampahing sang Lesmana Mandrakumara ing mangke ketingal gilar-gilar lampahing Prawadyabala. Hey!
Sang Baladewa Narpati duwe nareswara kresna kalangkung ing tresnanira marang sang Dyah Banon sinawi. Mongko pisah hunggianipun mila tansah tanya warta. Wau Sri Narendra kalih mring Sang Retna Madu Brahmanta. Lesmana? Ye wonten dawuh. Iki mumpung durung budhal marang Madukara. Piye, kowe tak tari sepisan meneh. Wis mantep apa durung nggonmu bakal daup kalahan anak Permadi ya anak Janaka si Manwati. Nggih, Prabu. Kula sampun anggadhahi sumpah. Sumpah kula mboten purun daup menawi mboten kalian pun Manwati. Menawi kula mboten daup kalih Manwati haluwung kula entengaken pejah kula. Ngono, nggih. Kowe ora bakal ngliya mboten. Kula sampun badhe setya kalian Manwati. Awit menapa? Kula menika sampun asring dipun tinggal rabi kalian wanita. Ngono nggih. Katresnan kula menika saking pundi-pundi nalika semanten. Namung sedaya gagal. Awit kerumiyinan rencang, kerumiyinan sederek. Kula namung ningali mawon. Ngono nggih. Yen kowe rabi entuk anak Janaka, siji kowe kudu resikan. Nggih, loro ora kena keset. Sendika kaping telune kudu betah melek. Betah melek. Yo. Nggih. Sabanjure kowe kudu sregep nyambut gawe. Mergo kuwi anak satriya. Kowe dadi wong lanang kowe kudu tanggung jawab. Yo. Sing jenenge wong rabi kuwi ora ngrabekke. Antarané lanang karo wadon uga ngrabekke kulawarga. Yen nganti dadi pegatan oleh omah-omah sing pisah ora mung sing bebojoan, keluargane ya bakal pisah. Mula kudu dieling-eling. Nggih. Mboten. Tenan lho, nggih. Nggih. Yen nganti mengko ora njumbuh apa sih dadi kandhaku, aja takon dosa. Malah tak nenggala raimu. Oh, nggih. Sendika wae. Kandhe wis sambat sekabayuh. Pun wae bakal nitih gajah nang ngarep kowe numpak kereta. Pun wah sing bakal ngelamarke marang Madukara. Ayo, kene nger.
Duto Pando Toto Kati Wisoyo Indriak Sosoro Maruto Mawono Pono Maragono Ong Samirono Lan Warayang Ponco Bayu Ponco Bayu Wisihan Pagulingan Limo Mangkoto Patih Jaya Mudendra wonten mangendika ngadhawuhi nuhun bali kengabdi kula pun Jaya Mudendra adoh kowe tak kanthi saka negaraku Simbar Manyura tepung gelang don kula maku persasat ora mandek don ku mlaku kuwi sejatine pengangen-anganku tak unggah tak udunake lirik aku kuwi bingung menapa ing dados penggalih paduka sinuwun ngerti ana lamun ta wektu dina iki kowe kaya nyumurupi marang kahananku aku iki ratu sugih bondo sugih bandu tur abu balaraja nanging ngantiri kalenggan iki ingsun durung palakrama aku durung rabi nadyan garwaku selir cacah ana 40 ning kabeh durung ana kang cocok lamun to lenggah jajar minangka dadi prameswari ana negaraku Simbar Manyura te. Wiyi. Lajeng kados pundi kersa paduka. Aku krungu ujaring Mbok Bakul sinambiwara kang binandhunging Karna. Ana putri Turasing Satriya Tama. Putri kuwi mau putrane Panengah Pandhawa sing jeneng Raden Janaka. Jenenge Manuwati. Manut dawing para pinter sing tak krungu, Manuwati kuwi derajate kaya wah, yu katentreman dheweke ora sak baening putri. Oh, makaten yo. Mula aku kepengin banget ngayunake putri Madukara sing jeneng Manuwati iki. Nyuwun pangapunten sinuwun. Manuwati menika turasing Satriya Tama. Lah menapa nggih badhe kasembadan paduka ngayunaken dhateng putri Madukara? Loh. Lah apa kowe maido karo kasetenku? Babar pisan mboten. Namung nyuwun pangapunten kula namung ngasung pemut kemawon. Bilih sedaya titah ing alam Padang mereka pancen sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. Nyuwun pangapunten paduka mereka rak sipatipun raseksa. Mongko raseksa mereka kedahipun kalian raseksi. Menawi widodari kalian widodoro. Menawi Bambang kalian Indang. Milo menawi paduka bading garwo. Putra Satriya menapa mangke mboten badhe nerak jodho tali mangsa. Apa kowe ora kelingan sejarah Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka? Kaya ratu buta ning bojone widodari. Lah saiki yen aku sipating ora seksa aku duwe bojo anak satriya. Apa ana klerune? Lho iki mboten. Ewa dene Janaka ora ngulungake. Manuwati arep tak colong wae teh. Oh ngaten. Yo. Mula aja ndadak kesuwen. Tutno sak laku jantaraku. Sapa sing ngerti telatah Madukara dadi lacuk laku pepucuk. Dudi, dateng sithik sak kedhawuh. Ingsun ora bakal kondur marang negaraku Simbar Manyura. Lamun durung garwa utawa mboyong anak Janaka. Suwawi kula dherekaken sinuwun. Hei bocah menggo aja kere gawe. Yen nganti Janaka ora ngulungi anake di bumi angus Madukara. Dudi, sithik sak kedhawuh. Mangga hanggro terus sumbar lindu bumi kunjing kumalut do guntur katok Oh
Anoman malumpat sampun prating witing Nagasari muat mangandhap katingal ana wanadya yukurwaking gelung rina sakwara kesma kang iga-iga kaeksi paman siang ki wonten dawuh nggih Wanoman ih kados pundi nggih mulane paman Setyaki lan si Wanoman ndak kanthi metu saka pendopo iki aku bakal aweh weruh kelawan sira paman Setyaki apa dene si Wanoman perkawis menapa paman Setyaki aku njaluk pangestumu lamun dina iki sombo bakal palakrama paman lho we ladalah paduka anak kula badhe palakrama iya lajeng putri pundi nggih ingkang badhe paduka ayunaken ora ana liya putrane paman Janaka jenenge Manuwati iya jagat dewa Bathara wah nggih menawi paduka anak kula sombo badhe palakrama kalian putra kakang Mas Janaka menika sampun trep sanget awit menapa Kang Rama Prabu Kresna kalian Raden Janaka menika sampun tunggal sak paguron tegesipun rasane wis jumbuh rasane wis padha menawi badhe bebesanan menika sae sanget ya paman aku ya wis ngerti sing jenenge Manuwati racak putrane paman Janaka kuwi ya ayu lahir ya ayu batine mula dina iki Kanjeng Rama tumuli bakal nganti kelawan sombo budal marang Madukara wigati ngelamar marang Madukara oh inggih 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 menawi telu mekaten pun paman derek mangayu bagyo awit paduka anak kula badhe kasembadan utawi badhe anggadhahi kerentek palakrama kalian putra Raden Janaka waduh nggih menawi paduka kasembadan palakrama kalian putra Raden Janaka saya mimbui kuncoro asma paduka anak kula sombo lan ugi saya ngeraketaken kekadangan ing tawasipun para pendawa kalian sinuwun Durwati lan para kawula Durwati sedayanipun nggih ya ya Wanoman paman Setyaki pangestune si Wanoman paman Setyaki sing tak jaluk moro ayo dina iki padha kabeh paman Setyaki si Wanoman tak kanthi nekseni nggone sombo bakal palakrama ketitik kaya ana swara mriyem kang jumlegur pertanda lamun to Kanjeng Rama Dewa Jiwa Samapta bakal budal dina iki lho nggih monggo kula dheraken pun paman nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat mugi kasembadan anggen paduka badhe ngayunaken putri Madukara pangestuku sing tak jaluk paman ya telange ninggal nyuwana gelar pandamun kar timan lirak konang suram sarate tan madang
ingkang naga ngepate pati gangira rikalanira nguni naga magikian katon galakku melat wisanya hanam pegisi mana otikro marang riseng bayu siwi ana nunggang jaran waladala gleleng-gleleng sirai. Marang aku kok wis sapa? Kosok baline kowe iki sapa? Wadya Bala saka ngendi? Wah, dalan rupak lumo kedisian. Wadya Bala ing simbar manyura. Kekesete Gustiku Prabu Surabrama Tiraja. Tumenggung soca permana, soca permana. Ya, kowe sapa? Gegaman Durwati Setyaki haran ku. Yaki dasar kepura nyoto. Sumingkira aku arep liwat kene. Minggira tak gawe liwat. Iki telatah negara Durwati. Yang sing liwat wong siji munggahe wong limo tak lilani. Ning gandeng luwih saka 100. Mongko kowe ora guwang layang lan ora ana katerangan. Yen to bakal liwat Durwati luwih becik kowe nyimpang dalan wae. Aja macut baliyo. Wedian balik ke dutane ratu. Bacut bali. Bacut kena bacut. Langkah ana bangkene Setyaki. Wah, edian. Kaya mentas meguru anyar. Kowe nantang perkara. Ayo, yen arep nyoba coban. Matno sastra jendramu watek raji jawa mantramu. Tebuak dadamu melesati kamu jeng kelangkuan aku parah. As, ayo. Hey, ay, hati, ah, ah, yo, yo, ay, wah, pian, ah, wah, ah, out, pah, kocar, kocar lu amui, wah, pah, yo, wah, buat. Wong apa iki? Edian. Yo. Ah. Out. Ah. Ai. Wah, kasian. Wah, kasian. Out. Out. Ah. Yo. Hai. Kasian. Ah.
Dan ah! Yo! Lo! Mati aku! Yo! Ah! Yo, Edian! Ah! Yo! Ah! Mat! Hey! Ah! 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 Mati aku! As! Edian ini ah atas semua ini uang apa tersebut ini weh wah ah yuk weh mati aku yuk ayo lo wah ah ayo yuk ayo yuk ayo ah weh mati ayo yuk ayo yo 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 Edian aja digondel iki ah yo ah yo Edian Edian ayo morot wetengmu kowe yo ah yo yo ah yo Edian ya, oke, mati tenar aku kuat. Munduro, munduro. Ojo ngaling-ngaling panduluku. Iki temanggungku mandang darbo. Sopo kang alang-alangi Suminggiro abar mesta kamu barat. Semangkang gro seru sungkar mandeko wis sapa Anoman balik kumandang garbo. Ayo. Karep cak ore-ore. Kene. Hati-hati, Balio. Ah. Hai. Ah, hai. Mati we. Otiar, hai. Mati we. Hai. Mati aku!
Yo yo, hit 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 hit. Wah ya, angel menceklani. Wow, titenau. Yo yo, hey hey hit. Ha ha hit. Yo hey hey, lo lo hit. Ah, kasih aku. Hit. Awas we, yo, yo, hit, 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 yo, hit, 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 yo, hit, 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 yo, hit, hit, yo, hit, yo, hit, hit, ya, hit, hit, cada, hit, hit, yo, yo, hit, yo, hit, hit. Hi hat. Wow, ana ra cekel-cekel. Manu to ngene lho. Rene rene. Rene rene. Ah. Oh. Angel. Oh. Yu. Yu. Hei, hei. Ora gelem anu te. Eh? Yo. Manut rene. Selamat uripmu yen kowe manut. Tak gawe negaraku nggo ingon-ingon. Oh, eh. Sakarepmu watong kowe manut ora apa-apa. Nek kowe manure tak apa-apane wis gelem aku. Nah, yo manut yo. Yo, wis. Tahu. Kok metu dalan kene sing kon sapa? Dasudi. Kok metu dalan kene? Kula namung nderek abdi paduka ing sampun wonten panggenan kok. Kula dipun kintuni gambar kapulih nurut menika. Mila lajeng kula medal mriki menika. Wah, lama lah ora lan iki atur jamak. Wah, lagi arep nyang Madukara ora arep nyang ngendi jan. Metu kene malah dalane kaya ngene lho. Malah dadi gegeran ngono. Apa ora ni dalan liyane? Waduh, kula mboten ngertos. Inggih namung menika ing kula tingali. Wis kene wae. Kowe nyimpang dalan golek dalan riya. Bakune njujug nyang Madukara. Ingsun arep ngambah gegono. Yen bisa aku arep nyolong anak Janaka. Yen ora serono dicolong, wah, ora bakal kasuwadan. Dudi, ngestakin dawuh. Thank you.
dikunjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sabareng kadulu kirmoyak payik Yeh, sing atas-atas Den ono apa ndak pundi bakal sabiyantu Kanjeng Rama Harjuna nggone bakal kagungan kersa mantu siyos mantu mengkono mungguh kang dadi dhewe Kanjeng Rama Harjuna kadangku Manwati kang wis dipacangi kelawan kakang Mas Antasena nanging nganti ngri kalenggan iki Kanjeng Rama ngantu-antu suwane kakang Mas Antasena lan Siwawrekodara durung katon ana Madukara. Nggih Den, mila sampun sakmestinipun paduka sabiyantu dateng buat repotipun ingkang Rama. Mila monggo Den. Sampun ngantos sedangan monggo kula dherek ingkang dateng Madukara. Ayo wa Semar budal dina iki wa Semar. Monggo kula dherekaken, Bu. Mung sira sentuke ngarum. Gotongun selang pedangipun kang kataman brojo temah tegeng lalis temah tegeng lalis wah ono pawongan bagus morong aku kuwi sapa balik sireku sapa Narendra Simbar Manyura Prabu Surabrama Diraja, Prabu Surabrama Diraja. Yo. Kowe sapa? Angka Wijaya kang dadi kasih. Angka Wijaya, ya Abimanyu. Mara persaja sira bakal lumaku menyang endi? Ora ana liya kang tak tuju amung kejaba kasatriyan Madukara. Kasatriyan Madukara, yo. Duwe karep apa? Aku bakal ngumadi wanita kang dadi gantilane atiku. Manwati jenenge. Kowe ngerti apa ora? Mara tuduhno ana ngendi papane kasatriyan Madukara? Ingkang ngrenggane kono jenenge Raden Janaka. Suruh gedhe rasane atiku nggonku kepengin garwa Manwati. Yen nganti ora diulungake sing jeneng Janaka harta ilangi nyawane. Mula tuduhno ana ngendi papane Madukara? Kagiyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit tesmak bathok mata mloro ora ndedelok nyumbari Kanjeng Rama Janaka ana ngarepe anake apa kira-kira pancen wis arep nyawamu loh anak Janaka iki dasare para nyata wah ladalah yen ngono kowe calone dadi ipeku
ora sudi duwe ipe rupane kaya dapur kaya barongan. Wah lah dalang, kowe aja ngalang-alang ya yo. Manuwati tak jaluk yen nganti ora tok ulung kaya ngene margane patimu. Mara coba nah, kokop getihmu parang. Oh. Pripun ana ratu nyegat marang kang dadi lakuku. Kita kok angel men laden-ladenane ratune niku wae. Duwe karep nopo? Bakal lumawat ana ing Madukara. Bakal nyuwun kadhangku Manuwati lamun ora diyulungake Madukara arep digawe karang abang. Nanging wis kepara lepasi jemparing sirna marga layu nggih. Wong duwe gegayuhan luhur niku akeh sambe kawane. Mila monggo den gegancangan kula dherekaken
dateng Madukara. Ayo wa Semar budal dina iki. Rire sarta palwanute ranu. Harahino semu bangiwang aruno katine traning ukorapo sabdani kukilo ing ringkani korosa katar on niki dungning aku luwir pusing ini panco Patoking hayam wono marahang uwuh lir pagagan niat langen ning kalang nyuwana gelar pantamun sare tinon lir kagunang kasor lan pacaring purnami gegono himohana weng oh
minangka candhaing lampah. Lah menika ta warnane raga melaring kasatriyan Madukara. Sinten ta ngeparing pinarak lenggah anenggi Ri Sang Janaka ya Sang Dananjaya ya Sang Setya Margana. Nedhenge lenggah anggone raras nampi dhateng pratanira ingkang putra Dyana Abimanyu. Ingkang wis kadherekaken para repat kono kawan catur. Nenggih Kilora Semar Nala Garing Pitruk Sumawana Bagong. Mangkana wijiling pangandika ing dereng kawiyos sing lisan anenggih Dyana Arjuna. Lang-lang ing driya mengu meng mengun kok kanduhan rimeng Lirlino tanpa kangen kintan tuluso Uto mangkono sang rata muda wasnya lan mererepo Wayahe Surya lagi tumiling wanciling sir kulon anyunari betrawi kenyare narawungi kebiaring kanwari ingkang rem-rem satu tumonton cahya mancur ing tawes madhang Abimanyu ingkang wis bali marang Madukara inggih Kanjeng Rama sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama. Ya ya Abimanyu wis tak tampa pangestuning pun Rama tampanana. Nun inggih satanggen kula mundi Kakang Semar. Kula
padha rajo praptaning Kakang Semarana Madukara. Nggih, rajo sewan kula niskala bekti kula ngatur, Den. Iya wis tak tampa. Nala gareng. Gareng. Oh, ya ta. Mesthi kok ngene iki aku wis titen kok. Ketoke ngarep iki sesore guys. Sik dhewe le jari kan. Kan ya to. Ancane leren terus golek acara dhewe. 1 1 2 he he. Suarane mang ketok. Wis ngono kuwi. Liwut kae lho rumahku gareng nek sik ading. Terus pamecare Joko. Lho ngono kuwi lho. Kendil jaga lodang. Apa sebab kon genderi bareng yaene wis ipang nyawane. Reng, apa? Apa? Digugah nesu. Lah we nganyelke le. Kancane digugah nek aku ditekne wae. Ngono wis dipoto. Ya tak kirimke bose. Gen keto nek aku ki gawe aku mung turu tok le. Nek Semar tok gugahi, bagonge digugahi jaga kancane. Kowe komplot tak wong loro ki komplot tak le. Ora, kowe tak gugah ya malah gajul kok. Gugah kok jiat-jiat kaya wong gugahe sing apik, Mas. Pun dugi ngene. Allah. Kowe dilus kaya apa ya wis ora. Kowe iki ngewuhke ora, kowe iki melek rame ya tak turu mbrebeki. Ayo wis piye? Jane telakmu ning apane? Nek melek nyanyi ya ta. Turu ya nyanyi. Semen nggih wilujeng Den. Ora dipakeke kok. Wis pokoke wilujeng. Iya syukur bagi sewu. Nggih. Petruk nggih sami wilujeng. Bagong nggih wilujeng. Mulanipun Rama ngarep-arep maring putraku Abimanyu bakal tak kanthi ngrembug perkara nggoning pun Rama bakal mantu. Inggih Rama namung sak saged-saged kula kepingin yang kuyu nganggen paduka Rama badhe kagungan kersa mantu. Bimanyu wonten dawuh kowe wis nyumurupi dhewe lamun ta putraku Manuwati ya kadangmu wis tak pacangake kelawan putrane Kakang Mas Werkudara ya Antasena nanging nganti ing rikalenggan iki mung kari orang sedina durung ana dawuh saka Kakang Mas Werkudara munggu kapan dina tempu ing manten ingkang dadekake bingung ing rasaku durung nganti pun Rama mala kramake Manuwati akeh layang penglamar kang padha teka mongko layang penglamar kuwi mau kabeh saka para pepunden sing pancen kudu tak bekteni antarane saka Ndarawati Kaka Prabu Kresna uga wis paring nawala penglamar ingkang angka loro Praja Ngastina lumantar Kakang Mbok Banawati uga wis kentun layang penglamar mungguh kepiye pun Rama rumangsa abot pun Rama rumangsa bingung lamun tok nganti kabeh para penglamar kuwi bareng nggone teka yen aku nampik salah sawiji tegese Janaka gawe cuwaning wong tuwa kuwi ora becik dadine nanging kabeh kuwi mau amung gumantung saka ingkang bakal nglakoni upama Antasena enggal tekan kene ngalireng ngalir aku iki jane wis tak kuat-kuati lho ngantuk kok sogo untu cocok-cocoke mripat kon ngalih pun wis mlek lindhi-lindhi tak silang neh pun kersane serang go garing ya ora apa-apa ana kawan telu mboten masalah telu wis ora kobong tur nuwun. Mula nganti bingung rasane atiku. Pun Rama utusan kadangmu Wisanggeni ndak utus budal marang Jodipati nanjih perkara lakon iki nanging durung bali
nganti dina iki Bimanyu. Inggih Rama. Mangke dipun tenggo kemawon. Nih, wis. Wis arek ae dhewe, Truk. Yo lek-lekan sapa sing betah iki. Nanging Abimanyu. Den opo? Sampeyan to anu ya ora apa-apa. Baik iki. Ndara yo ngantuk lho, Mbak. Mas garing tak timpali terus. Mula mung karing teni marang munggo dawe Kakang Mas Bratasena. Inggih Rama dipun tenggoke mawon. Nggih. Mun jenenge arep mantu niku ya mesti warna-warna kahanane. Ning kula percaya mongko niki kurang sedina wis wah tarupe wis genggeng. Ndara-ndara kudara kok ya urung ketok kabare wiwit tenggo mawon, Den. Ya ya Petruk. Muga enggal ana dawuh saka Kakang Mas Werkudara. Ayo semene sawetara Bimanyu. Rama Janaka nanjihke Kakang Antasena. Bakal dipancangake marang Kadhangku Manuwati nganti ora ning kabeh. Ayo. Budhal nyang jadi pati. Omong ambrengeng kadhi karunaning kaswase ong aning marga memelat kung risang gandawastratmaja langlang lalung mangulati wis anggeni ingkang temeka ana Jodipati ya ora kudara. Sawanku iki diutus Rama Janaka. Rama Janaka mau nunggu dawuh saka Siwarakudara. Nalika semana Kakang Antasena wis dipacangake karo Manuwati. Nang ewadene durung ana katerangan besok kapan dina kenthinge. Dawuh ping manten mongko dina iki Madukara wis samapta ing gati sawega ing diri bakal nampa rawuh Siwarakudara. Malah dalah. Tarupe wis dadi. Janur wis dipasang ana prapatan-prapatan. Ewadene durung ana dawuh saka Siwarakudara mongko. Kangsene mung kari sesuk kurang sedina. Kuwi jane kepiye wae? Aja kurang pamengku. Mulane aku nganti durung aweh wangsulan.
naliko Abimanyu rene. Munggo temune manten wit abuh pira ya awit. Antasena minggat sayane urung mulih. Loh. Mbuh lungane nyang endi? Monggo yen lunga ora tau pamit. Kakange do jedeg kabeh. Takon golek idorane sing iso. Mula nganti aku durung aweh wangsulan yen perkara kuwi. Golek ana ngendi Kakang Antasena. Awit nalika semana Antasena tak rabekke dhewe ora gelem dupeh durung tau ngerti mantene wedok. Mongko dhewe maido karo ayune Manuwati. Anak Janaka kuwi ora ana sing elek. Ya ayu laire, ya ayu batine. Ning Antasena maido. Dheweke malah ngenengke aku saya ini ora ngejak omongan. Antasena tak kandhani mewangsulan wae. Kepara dheweke yen kowe arep rabi, rabiyo dhewe Pak, ngono kuwi. Lara atimu. Ki bocah minggat mbuh ana ngendi? Aku ora ngerti. Oh, ngono. Iya. Ya wis. Yen pancen Kakang Antasena durung bali dina iki aku dipalilah. Si Wawarkodoro aku tak golek Kakang Antasena. Ya muga entang ketemu ya ketemu jak bali. Yo, jaluk pamit Wawarkodoro. Rama Kyai ana wa. Menawi ing madosi Kyai Wisanggeni mesti kepanggihipun. Awit Antasena kalian Wisanggeni menika tiyang kalih runtang-runtung. Dateng pundi-pundi tiyang kalih menika. Apa iya? Iye. Saestu kula nyengseni piyambak ngono. Antasena gadahi menapa ingkang nutupi Wisanggeni. Wisanggeni gadah menawa nutupi Antasena. Menika sampun kula sawangsul kula ngonangi sedaya. Oh, ngono. Iye. Antasena tindikan Wisanggeni ya tindikan. Oh iya. Mesti panggihipun. Wong mereka sampun plek kok niku. Niku kanca plek saestu. Iya. Wis ben digole Wisanggeni muga-muga ketemu nggih. Mugi kasempatan ngono. Dirabek kok angele ora jamak. Sing isih ijene direwangi kuwi ndang rabi jar kecilik wae bareng iki. Jodone wis enek kaya klewo-klewo. Kaya bagus-bagus so dhewe Kakang Antasena iki. Ah. Kok senengane gawe bingi wong tuwa nganti ora ana sing ngerti lho tak tenan to. Aku wis batin. Kakang Antasena mesti ning kono kuwi kok. Hei Kang, kowe iki ngopo? Ya dipaksa kaya wong sing. Angel iki kok. Wis kowe. Nang kene arep pirang-pirang dina tak lakonane wong aku iso. Apa ene wong rabi kok dipaksa ya jaman biyen wae. Nah, tak arep iso mesti buta rabi wis ben rabi. Ana manuk nyaut. Iwak kuwi manuk sapa iki?
Oh, jangan orang kena. Hei! Loh. Hei, wong kudu. Wong edan tekan kene iki apa? Kowe nang kene iki ngopo? Golek iwak. Lah wong kowe iki putu. Simbah Barono golek iwak tok rewangi kaya ora mung kari jegot celuke teko kabeh kok. Kaya ora ning senine lho. Lah nek padha-padha ngono ora usah tak aku rekoso dadak tekan kene. Aku nesu aku lagian. Kowe iki ngopo arep rabi kok malah ora ndang toto-toto. Sing rabi iki sapa? Kowe iki lho. Entuk sapa? Ayo, putrane Rama Janaka ngono kok. Wis to. Aku iki karo sing jenenge Manuwati iki urung tau weruh lho. Ya nek aku seneng. Ya nek kuwi selera aku nek dudu. Eh? Ah wong ngono arep rabi kok ora ngerti mantene wedok. Wah aku nesu ning omahmu diuring-uring wae kok. Diuring-uring karo Werkudara. Lho. Karo wong tuane. Ayo nyatane ngono. Anu darah biyo. Ngono terus kok. Aku yo risi no. Kakang Gatut yo ngono ngimbu-imbui. Kakang Antarja yo ngono senengane yo obong-obong senengane ngelincipi kae. Lah ngopo-opo no anggar omah Werkudara dawuh apa no kono kuwi nambah-nambahi. Ngono kuwi. Antasena dadus ana. Kakang Antarja ngono adus ana. Ndang rabi wis gerang anggar Rama Kyai Kakang Antarja yo ngono. Ana rabi ana wis gerang lho. Madan-madani terus kok. Aku ra nek kancane aku yo ngalih wae. Iki dina wis samapta kabeh wis samapta ing ganti Madukara wis nata tarub, Madukara wis pasang janur. Kuwi pertanda yen pancen arep dijodhok karo Kakang Antasena. Ayo mantene wirung ditari kok masang janur sing kon sapa? Wis kono, janure nggo karnaval kono wis ben. Aku ora karep rabi kok. Kon rabi jiat-jiat wae. Wis to. Kowe manut aku. Ora. Yen kowe ora manut aku padha karo wong mirang-mirangke wong tuaku. Mergo Kanjeng Rama Janaka kuwi wis pancen sangapta, metuke barang kani si Werkudara. Ah, kowe arep meksa aku. Ora sudi aku. Ora sudi. Aku nek rabi gelem nek aku kudu tepung karo mantene wedok sik. Aku tak ngerti karo watake mantene wedok ya nek dheweke gelem nampa kekuranganku. Lah nek nganti ku dadi bojoku njaluki werna-werna, mongko aku ki ora iso apa-apa. Eh, padha karo ora gegasah atiku to kuwi. Kuwi mung areng idak-idak aku to. Ora sudi. Ayo, kowe manut aku. Ora ora malah peksa dina iki. Sat. Hei. Hei. Ayo, rabi apa ora? Rabi. Wong rabi kok biar iki lho. Kowe iki jenenge mirang-mirang wong tuwa yen ngene ora manut karo aku ajar sih. Hei, aku iki Mas. Wah, Mas apa? Masone ora bejaji aku yo. Wis to aku iki. Ayo, wis kowe to aku iki anu. Wes, kowe anu. Tak jiat wer ngadul aku, Pak. Wong tuwek adohe kaya ngono. Lah ono ora tak ngonoke kowe ya klewo-klewo. Lah opo arep mirang-mirangke wong gerang kowe? Ayo. Ndang adus ngono. Piye adus? Ora sah. Sing ngene iki wae. Pirang-pirang dina ora adus. Ambune sardadeke manten. Yen ngono gelem nampa elekku tegese tresna lahir batin. Nek kono ora gelem nampa elekku ya wis. Wis, aku ora rabi ora apa-apa. Ah, ora cetha. Ben anake wong ora cetha. Wis. Tok ndasmu iki. Kowe aja mirang-mirangke. Aku gelem rabi ning kudu ngerti mantene wedok. Nenek aku ora seneng kudu dipaksa. Wis, kowe percaya karo aku. Yen nganti Manuwati ala lahir batine tinggalen ora apa-apa. Tenan lho ya. Yo, sumpah. Yo.
Tenan lho, kok nek ngatepi nyeneni aku teno lho. Nek kok geger karo aku ora masalah kowe. Wis. Ayo turno salahku jandraku Nyamatukara. Ayo ndang budhal dina iki Paman Janaka sing ngenteni. Aja gawe wirange wong tuwa kowe, Kang. Sangka pirang ori nanggol kinempit kempit koko Prabu Baladewa sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan panakarami yo Janaka wis tak tampa pangestu ku tamanana sanggen kula mundi sungkem kula ngatur bapa Durna. Ya Janaka wis tak tampa sungkem yo Kyai Janaka. Pengestune pun bapa Tamanana ya Janaka. Duri sangat anggen kula mundi bapa. Paman senggune kasekecakno anggenipun lenggah. Inggih Raden. Mboten kirang prayogi. Putra kula Smana. Kados pundi Rama Marasepuh? Walah tala Rama Marasepuh kula sampun dumugi mriki. Eh, Yai Janaka, kula wonten dawuh. Praptane pun kakang iki nglarapke Lesmana Mandra Kumara. Apa wis ana cecala saka Praja Ngastina lamun ta Yai Prabu Duryudana nglamar putramu kanggo Lesmana Mandra Kumara? Inggih. Kalersan dawuh paduka Kaka Prabu lumantar kakang Mbok Banowati nikala semanten. Maringaken awala panglamar kunjuk kangge anak kula pun Manowati. Mula kepiye? Apa ana mulung ing atimu yen Manowati tak jaluk tak dawuhake karo Lesmana Mandra Kumara? Nyuwun pangapunten Kaka Prabu, rikala semanten kula sampun sarembak kaliyan Kakang Mas Werkudara. Anggen kula badhe bebesanan anak kula Manowati dipun dawuhaken kaliyan Antasena. Janaka, wong arep besanan kok arep karo sedulur cedhak iki kepiye to? Kuwi ora kena ya. Arbesanan kok ngepring sedapur kuwi ora kena. Kuwi ngawekani yen nganti ana bubrahe sing omah-omah ora medhotke ora sedulur. Besanan karo kakange dhewe apa jagat iki ambane mung saudel, eh? Mula luwe becik anakmu Manowati dhaupna karo Lesmana wae. Kuwi pancen wis dadi pesthi jodhone. Pancen kuwi ya wis tibane rejeki bakal agung rejekine. Mengko perkara Werkudara. Mengko dheweke tak kandhane iki mesti dheweke manut. Mergo Werkudara ki wis ngaku wong tuwa karo Durna dheweke dadi muridku kinasih. Pratasena entuk kawruh kasampurnan kuwi saka sapa yen ora saka pegawen Durna. Mula aja mikir perkara Werkudara ana nesune Werkudara aku mengko sing ngerih-rih atine Werkudara. Ya. Janaka. Ayo, mara enggal rampung ana perkara iki. Mbok tampa apa ora? Kaka Prabu, piye? Lugunipun mboten namung paduka Kaka Prabu ingkang nglamar dhateng anak kula Manowati kalebet Kaka Prabu Ndarawati. Lumantar Kakang Mbok Jembawati sampun atur nawala panglamar badhe dipun dhawuhaken kaliyan anak kula Samba menika kados pundi? Wah, yen perkara saka Ndarawati kuwi gampang, Kresna kuwi adhiku, kowe ya ngerti dhewe to.
mengko sengerene pun kakang yen nganti ana ora trimane Samba Baladewa sing bakal ngrampungi perkara iki. Para Bundurwati ing sampun rawuh. Pun kakang sejatine wis ning njaba kawit mau kok, Di. Mekaten. Iya. Dadi ana piyai Sumbar jare kon nampik lamaran Ndurwati, aku ya krungu jane. Aku ya krungu. Mengko yen ana nesune jare arep ditandangi ngono ki aku ya krungu jane. Ning nyatane wong jenenge aku iki merdayoh ning Madukara iki dudu Ndurwati, mula ora bener yen topun kakang banjur tumindak terus medhot oleh padha jagongan ning gandeng tak sawang katone wis rampung oleh padha jagongan praptane pun kakang iki nerusake nawala penglamar saka Yai Jembawati kanggo anakku Samba. Kepiye mungguh nawala penglamar ditampa apa ora? Udah teko kowe mau ya ora mlebu mau-mau iki ngopo? Kudune rek mlebu mau-mau awake dhewe sok rembugan apik-apik. Eh? Awak ning jaba ngawit mau ya kudune ya kula nuwun. Jagongan bareng-bareng ini rak ya penak to. Sampun mangkir miyin kula tak nenggo Yai Janaka. Paman, Manuwati kula suwun, Paman. Piye, apa arep tok balekke? Apa ora arep tok tampa wong ya isih sedulur? Apa Siyadi wedi yen nampa penglamar saka Ndurwati terus ana sing nesu banjur ngora-arik Madukara? Aku ya ora wedi kok Janaka. Aku ora wedi. Upama ana nesune wong endi wae to, aku ki ora wedi. Kresna ki ala tanpa rupa mbiyen wis tau dadi jagoning dewa. Ngono. Siyadi rak ya ngerteni to kowe mbiyen dadi kusir. Pun kakang ngundurke Prabu Yudhakala Kresna. Kowe ya ngerti dhewe. Ewa dene mengko ana wong nesu, lah kok ngumbar senjata aku ya duwe cakra. Wis kurang piye coba? Ora apa-apa. Ngene Janaka. Ngene Janaka kene Janaka. Perkara iki kabeh kuwi kudu dirembuk, ya to, kanthi rasa sing adem, ora perlu panas-panasan. Ngono. Awit kabeh iki padha-padha sedulur. Kowe karo aku karo iki kabeh sedulur. Mula kabeh ora aja nganti ana sing pingget salah siji. Mula kepiye? Aku njaluk kerampungan ini rembok karben ora dadi pingget ing antarane siji lan siji ne. Putraku Sitija ingkang sowan. Paman, kula ingkang sowan piyambak wonten ngarsa paduka paman. Sungkem kula mugi kunjuk. Ya ya wis tak tampa pangestuku tampan ana. Sangat anggen kula mundi. Ana mari gawe apa kantun semengko para tamu. Paman, sowan kula menika kula namung badhe nglamar putra paduka. Pun Manuwati minangka dados sekar sepasang kalian garwa kula Yai Ratu Hak Nyonowati. Nyuwun pangapunten, anggen kula sowan menika piyambakan awit kula menika kedah dateng pundi, kula menika bingung pura kula. Menawi kula badhe sambat dateng tiyang sepuh ingkang pundi, kula piyambak inggih bingung. Mila kula dumugi mriki nglamar piyambak. Kula menapa-menapa mentas piyambak. Ora didombani wong tuwa, ora apa-apa. Pun bumuh menika namung nrimah kemawon. Lah menawi arep gandeng wong tuwa terus sapa to wong tuwaku iki sapa? Mila kula menika tumugi piyambak. Ya, iki mung hargai urup-urup iki. Kakang Mas. Sapa iki? Kula Samba. Weh. Adiku to iki. Inggih. Sungkem kula. Ya wis tak tampa. Bomo. Lho, iki sapa iki? Panorama Kresna. Weh. Kanjeng Rama wis tekan kene. Sungkem kula Rama. Oh ya wis tak tampa. Kalian Samba to? Iya. Ha nggih menika anak ditresnani kok ya. Kudu dilabuhi tenan. Kudu dilamarke karep ndang rabi iki to. Ha. Ono sik cilik nek wis gedhe kaya bumo gerang opo-opo mentas dhewe. Ora bakal sambat karo wong tuwek.
Pun monggo dipun lamaraken nggih mawon. Wong anak sing ditresnani kok ya. Kabeh orane sing dikuwalon nggih ya. Kabeh iki ditresnani. Kok semalah kaya ngene dadine kok ruwet kabeh iki kepiye? Monggo kula suwun paduka paman nampi penglamar kula enten ana syarat loro. Mas Werkudara. Iya. Aku sing wis tekan kene. Kok rame menuh sing mantene urung teko sing do jagong kok wis. Sing do jagong kok sregep-sregep meniki ngopo? Mantene dandane urung kok sing do jagong wis tekan kene. Aku wis prapto ana Madukara. Ayo kapan iki nggone nemokke manten. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Erek opo? Bingung raos ing manah kula bingung iki perkara. Saderengipun Kakang Mas rawuh menika Kakang Prabu Baladewa rawuh. Nganti dateng anak kula Lesmana Mandra kumara nglamar dateng anak kula Manuwati. Lajeng Kakang Prabu Ndrawati rawuh nganti anak kula Samba badhe nglamar pun Manuwati. Anak kula Sitija ugi sowan mriki badhe nglamar pun Manuwati. Kowe rembugan aja mencle-mencle. Jarene Antasena tok pacange karo Manuwati sing jenenge dipacange wis ora iso batal. Yen ana penglamar sok ngendi wae kudune tok balekke, ora sah tok tampa. Alah wis ben malah ge rabi karo semono. Aku merdeka, ora sida rabi, menemo sik to. Kowe kudu rabi. Lah iki lanangane wis akeh kaya ngene kok. Heh. Lah wedoke siji kok lanange kaya ngene. Nyuwun pangapunten kula dereng saged matur. Ha iki terus karepmu piye? Kowe arep mirang-mirangke wong tuwa. Eh, kowe arep mirang-mirangke aku. Aku iki sedulurmu sing luwih tuwa lho Janaka. Apa kowe arep mirang-mirangke aku? Janaka, kowe dadi satriya kuwi kudu sing waskita. Paman, kula rewangi dumugi piyambak mboten kalian tiyang sepuh kula. Kula menika badhe pados mituruti ngedatus pamotahipun Yayi Ratu Hak Nyonowati. Kula menika sampun dumugi mriki piyambak lho. Kula dumugi mriki piyambak. Kula mboten kalian tiyang sepuh kula. Iya ya. Mulai banter-banter iki lho. Oh ya ora ngabari lho. Manuwati kula suwun, Paman. Manuwati badhe kula boyong dateng Astina, Paman. Manuwati rampung ana perkara iki. Manuwati wonten dawuh Rama marenggal padhang lelakon Madukara liripun kados pundi iki para pepundhen kang wis ngarak calon manten kakung padha rawuh ana pendhapa Madukara awit dawuh saka sinuwun Mandura nganti Lesmana Mandra kumara bakal nglamar sira Manuwati. Kakang Prabu Ndrawati nganti anakku Samba uga bakal ngayonake sira Manuwati. Sitija, kula piyambak Sitija sowan dhewe ya bakal ngayonake sira Manuwati. Aku tekan kene nuruti lambene bapakmu kuwi. Jare jodhok karo Antasena. Kuwi to wedokane. Ah, wedan. Suwit Manuwati iki to. Iya. Standar sare biasa. Wandre sing nglamar kok eran jamak. Aja cerewet tak suwek aku. Yo. Mula rampung ana perkara iki. Rama, sejatosipun kula mung kangge gadahi penyuwun. Apa penyuwunmu?
Ing batos kula menika anggadhahi sayembara namung kula dereng saged matur apa sing dadi sayembaramu. Sedaya para calon temanten kakung badhe kula tersanda mawi epek-epek kula sinten ingkang kiyat menika ingkang badhe kula suwitani tuwin menika minangka dados jatuh kerami kula. Mengguno Manawati nun inggih Rama. Molat moro sang Hyang Arjuna. Esmonira kamanungsan. Koko Prabu Baladewa Kakang Mas Werkudara Koko Prabu Kresna putraku Sitijo. Sira wis krungu dhewe lamun Manawati duwe sayembara sapa kang bisa kuat nampani epek-epek ing kono bakal ditampa minangka dadi calon jatuh karamane. Yo, aku ora bakal sebagai Lesmono mesti bakal bisa numpuk EPW Manawati. Kau ini paman kau namung sedih saya ngedawuh. Monggo keparang ngocalon temanten kaku nenggo wonten alun-alun Madukara. Yo, tante nih. Den Sambawa Samapta nampi dateng epek-epek ireng Risang Manawati. Ing mangke Raden Sambawa ingkang wonten menggalih. Namung nggih nyoko ya ngapa? Pepasian saresmi kelawan Sang Manawati nganti ora mikir wong salaki rabi apa sing dadi kewajibane wong lanang. Dereng ngantos tutuk anggenira gambar bating kemlawe astaning Dewi Manawati. Dumalah mering dadane Raden Sambawa. Alah pelak kapi doro tadio gotongan. Wah, waduh nger. Foto kowe mangkono raja putra Ngastina Raden Agil Lesmana. Wis samapta nampani epek-epek ira. Risang Manawati. Ing mangke Risang Lesmana dawah pelak kapi dara dadya gotongan gagal wigar tanpa karya. Ayo nduk. Aduh. Lah Narendra Traju Trisna Prabu Bhoma Narakasura. Ing mangke wis samapta nampi dateng epek-epek ing Risang Manawati. Ya kemlawe astaning Dewi Manawati. Dening Raden Bhoma astanira disaut den bradat Sang Manawati arsa diboyong ring. Traju Trisna mulat Risang Antasena. Ini orang-orang kuih
janjine sapa sing kuat nampani apa-apa iku sing dadi bojone. Dheweke wis kemlawe tangane. Nyatane aku kuat nampani apa-apa. Ah, kowe ora nampani. Tangane tok saut banjur tok gawa lunga. Wah, wis ora idep. Wong sing ngrasake aku sing maido kowe. Tak jaluk Manawati, ayo. Yen pancen dawa umurmu yen panjaluk kepengin isih nyawang sorting srengenge. Bali yo. Yen arep nyoba bom atah dalui. Aja kaya ngono to mintakmu. Kaya ngono niku kula enten enten apa? Kula niku wis manut sayembarane. Manawati ndodhok dadane satriya sapa sing kuat ya kuwi sing dadi bojone. Nek kula semanten Manawati ndodhok dodho kula. Kula kiyat, kula mboten dawah. Sampun samesinipun. Ha urung, urung. Urung aku ngerti kok urung kuwi. Urung nganti nyampluk tangane disaut digawa lunga. Bola bali anake wong edan. Bola bali anake maling. Apa biyen kondang? Terus, terus. Ayo. Kene iki ra melu apa-apa kok diketut-ketutke. Aja kaya ngono. Kuwi ora apik dadine. Kuwi jenenge culika. Upama entuk ya mung ora apik sing dadi pocapane mergo kowe ngapusi. Kabeh wis nyumuru piyen. Tangane Manawati kuwi durung kemlawe ndodhok dadamu. Sampun, wong sing ngrasake aku. Wong sing ngerti aku. Mula aja tok teruske Buma. Kon mundak malah ora prayoga. Upama dadi ya ing kono Manawati ana negaramu ora ndayani apa-apa. Wis pinesti Manawati dudu ndodone Buma Narakasura. Ayo, kowe ndang bali wae. Kowe tumindak Culika cara wong sayembara wis gugur olehmu tumindak kaya mangkono kuwi. Ndak mulih. Aja ijen. Bapakmu jan mulih. Aku kok jelas salah rumah aku. Wis to bali yo. Kowe aja ngelek-eleki jenenge pun Rama. Yen nganti ora bali, upama kowe mumpu sayembara wis ora kanggo. Mergo tumindakmu sing ora apik. Wah, wis bola bali wong tuwa iki ora tresno karo anak. Aku iki jane anak tenan apa anak kualon. Eh. Carane kok beda-bedake kok ngene. Aku disisih-sisih iki. Aku singkir-singkir iki. Ah, wong tuwa ora ngelabui anak. Eh, titeno. Wiwit dina iki Buma dudu anak Kresna. Kowe mungsuh kowe. Aja ditiru. Ngono ya, Pak? Iya. Ayo rono. Ayo, ngono kuwi anak ora apik ya ora apik. Wong tuane sing anu klepu. Nek wong tuane bener ora bakal kaya ngono kuwi. Ayo, ayo. Aja ditiru. Tak karepmu, tak karepmu. Wong loro kok komplot kabeh. Pokoke nek kon ngegasah atine kanca kok penak banget. Ya, tak sanggane dhewe. Kang Antasena banget panuwun kudene wembelani karo aku. Kabeh iki murih adile, aku ora perkara mbelani. Ning gane sing nang kene iki kabeh mumpu sayembara adile ya kudu
Kakang Bomo ya kudu dielingke mergo dheweke wis tumindake culika. Sayembara wis ora kanggo rak ngono to. Iya iya Kakang. Kang mangkono gandeng Kakang Antasena wis nulungi aku. Ora perlu nganggo sayembara ya mung Kakang Antasena kang patut dadi pengayomanku. Moh moh moh. Aku nek ngono kuwi moh aku. Megah, aku ya kudu nganggo sayembara. Aku iki elek kaya wong aku satriya lho. Aku satriya. Lati karo Pakarti kudu nyawijine. Iya yen ora ya ora. Ngono. Mengko aku nulungi kowe iki ora mutangke. Ning kuwi aku mbelani apa sing dadi kewajibanku sing jenenge wong kuwi tulung tinulung gandeng Kakang Bomo urip. Aku iki ya melu sayembara aku ya ora trima. Mula yen kowe nampa aku mergo aku mbelani kowe iki kleru. Engko mundak onone petung utang piutang wong jejodohan padha senenge kok utang piutang iki malah ora penak. Ning kudu nganggo sayembara. Yo yen kowe arep nganggo sayembara tak seblake dadaku. Moro kene tamakno epek-epekmu kaya ngopo? Heh. Drijimu sak godhong pari nek nyampluk dadaku iki mandi apa ora? Kuwi gondang gandeng langit kelap-kelap katon. Lir kintang ing sang maweh andrung. Ing mangke sang Manuwati mituruti kang dadi pamintane Raden Antasena. Ya kemlawe, apa-apa iki ora sang Manuwati dumawah ing jajare sang Antasena. Kemlawe kang sepisan saya mahanani kenceng TKT sang Antasena kemlawe asto ngengoko kalih. Saya cumlorot cahyane ri sang Antasena. Ing jalah kaping 3 hambuk teken Dian Antasena pinesi dadi jodone sang Manuwati. Ger surak mboten rubuh ing nyumurupi. Janaka kula wonten dawuh Kakang Prabu. Sira wis nyumurupi dhewe Antasena ingkang kuat nampani epek-epeke Manuwati. Inggih Rama. Kakang Mas Antasena ingkang sampun kuwawi nampani epek-epek kula rambah kaping 3. Tegesipun Kakang Mas Antasena ingkang kiyat pengayom minangka dados pengayoman kula. Ya ya Antasena. Pun Rama wis nyumurupi dhewe pun Maman uga wis nyumurupi kahanan kang saknyatane mung sira Antasena kang kuwawa. Kuat nampani apa-apa putraku Manuwati Kakang Prabu. Kepiye Kakang Mas Wargodoro? Iya. Mugi handadosna paseksen. Mugi jagat anak senono wiwit dinten menika Manuwati pinesi dados jatuh keraminipun anak kula Antasena donya prating delahan. Sah Wargodoro, sah. Iya. Wis dadi paseksen. Iya. Ing kene wis pinesti dadi jodhone. Paman banget panuwunku dene paman nampa Antasena dadi mantumu ya paman. Muga-muga aku iso dadi pengayoman tumrap marang anakmu Manuwati. Antasena iya. Pun paman titip balung sak ceklek getih netes wujude putraku Manuwati kang wis dadi garwamu. Ya paman. Bakal tak tersenani donya prating delahan. Ayo padha munggah marang Sanggar Palanggatan nyuwun ngersane Gusti kang nyipta jagat. Unjuk syukur dene wis kasembadan dawuh ping Antasena kelawan Manuwati Janaka. Sawang saka kaduan Manuwati oleh nyampluk dadane Antasena kuwi ora tenanan. Ah mesti wae Antasena kuat. Kene ora sah. Aku ora sudi nyekseni dawuhe Antasena Manuwati. Ayo, kepara dina iki aku duwe sayembara. Yen kowe kuat nadhae apa-apae Baladewa, Manuwati kuat dadi bojone Antasena. Ah! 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 Ah!
apa jane? Pokok Prabu iki lho wong apa to? Tamun lagi prasmanan kok malah gelut dhewe. Ora trimo dheweke. Ya ora piting, ora kapok. Sampun to kok Prabu wis. Menika Manuwati pinesi dados jodhonipun Antasena. Mengko Lesmana goleke jodho liyane wae. Ngono kok dadak. Ayo. Waro aku ya ora tuwa taku. Tidak Werkudara ya wis pun kersane wong senengane kok gawe perkara. Pun. Werkudara, ana apa? Luwarana. Yen dheweke ngamuk. Ora, mengko sing ngerih-rih aku. Yen ora gelem jagong kon mulih wae. Tekan kene mung gawe geger, tamune ora wedi bingung kabeh. Waduh. Pun Koko Prabu sampun. Nen ora rampung-rampung Koko Prabu. Di pangapuramu ya Dik. Abot aku iki nampa dawuh saka Yai Duryudana. Nggih mung ora rasane dadak digalih. Lesmana wis ora pinesi dadi jodho kok dipeksa. Jodho kok dipeksa. Ya. Oh nek Werkudara nesu kandhanono nggih, mengke kula are-are. Bangune paduka rasane nesu-nesu ya. Aku tak melu jagong. Lah, ngono wis malah penak kok. Melu jagong iso mangan bareng kok dadak nesu iki ngopo? Ya. Sida kewirangan gula bali Lesmana ora tau petuk judune ya iki aku trimo ning olehmu jodohan arep tak gura-gura Antasena sak karepmu olehmu ngenyek karo Lesmana aku golek cara piye bisane ndang bubrah le omah-omah Antasena iki. Petro nun kok kowe bapak pendapi ngono kula ndoro Werkudara ngono wakilono mila niki sengkuni mboten sah diuyak arak jangkah cangkeme sengkuni eh niku gaweanipun wonten niku mila monggo ora sah wuru bandha yuda. Kula dherekaken unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat dene sampun kasembadan Kang Putra Ndara Antasena kaliyan Ndara Ayu Manwati sampun dedhaupan sampun dipun dhawuhaken Ndara Janaka tegesipun dados jodhonipun ingkang sejati. Ya, mugi-mugi pikantuk wahyu jodho lekas menika kala wau sageta anumrapi dhateng Mbak Aprilia Rizka Cahyani tuwin Naraka Mas Hongki Purnama kekalipun pikantuk wahyu jodoh saking pangeran tinebihna saking durga sengkala cinaketna bagya mulya enggal pikantuk otang suling katresnan wujud siwi duka kakung menapa putri. Ya. Kula pun petuk sakonco ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk pinaranipun Bapak Sunarto sakukuban swarambah para warga Gunduren Wonorejo Gandusari Kadipaten Trenggalek estu kanthi andaping manah kula nyuwun gunging samudra pangaksami sak bibaring ringgitan Bapak Sunarto manggih rahayu wilujeng sekala muga Gusti ngudaneni monggo kula kanthi sesanti wisan merdika merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mila monggo den supados ical sekataing Sukerto sesarengan dipun sekseni anggenipun badhe ngawontenaken upacara ruwatan mboten wonten sanes namung nyuwun ing ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat keluarga Wagung Bapak Sunarto mantenipun tebih saking pangrencana. Ya hayu bebarengan padha disekseni ing kene Werkudara unjuk suking ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat anak Antasena wis ketemu sing dadi jatuh kramane Petro monggo.
Ah.